Iki neng SMS sing tak topo terus. Oh iya. Selamat ulang tahun, Pak. Tulung diaturke Mbak Tatin nggih, Pak Dalang. Nggih. Saking kula Asmara. Nggih. Mugi-mugi panjang umur, mu sukses selalu. Lan kula tasih tetep panjang. Ha sakarepmu arep dawa apa ten sakarepmu. Kalian nyuwun supados kula nyuwun sekar ingkang nyekar Mbak Tatin. Oh iya. Ingkang bernapaskan cinta kasih. Oh iya. Ayo Tin. Ayo piye saking senenge saking idolane. Ayo ya dituruti wong kowe ya. Weh. Niku SMS-e tenanan apa? Tenan, mbok totokan lho iki. Oh. Kowe iki darane aku ki sok gawe-gawe sengit ya aku. Tak anu piye? Tak apa jenenge iki? Salin tak kirimke kowe apa piye? Kowe ya pengen maca dhewe apa piye? Ora jenenge kan senengane sok gawe-gawe. Ora iki serius. Tak kirimke aku mah kirim liyane. Ora tenan. Oh, tak kirimke piye? Waduh, nggih. Wah, ana gambare nganu ngene-ngene iki lho, Pak. Godhong waru. Edan tenan. Ayo adang kula ki nek wong sing saking senenge, saking ngefane ngono kuwi lho. Rek. Wah iya ya, piye to? Ngarep lawange ditulisi TT. Ayo nek takoni bojone, TT ki apa, Pak? Tukar tambah. Ayo. Diaturke Tin, ayo. Kae bedes turu kae. Napa niki? Terserah kok wong aku menglantarke kok yang bernapaskan kasih sayang ya apa. Uyung ki mau bernapaskan kasih sayang. Terus jeneng gula ki akeh banget nek bernapaskan kasih sayang ki. Oh. Apa? Kadung tresno? Ya kadung tresno ya ora apa-apa, kebacut tresno tenan kok. Kok nembang? Aja celate kuwi. Ayo nek kon nembang aja. Lino werni ketiati ngono. Ora ri ning li. Ayo. Yo. Rina wangi. Lho ki SMS meneh ces ati kula. Ngapusi. Tenan mah piye, Mas? Ayo. Alah, pisen. Kayak ambegane wis meng dijak omonge wis. Wis. Jodoh tendake abon. Tanpa Wiyang guyu lho wonge. Sesuk saking senenge trothokane dibanting. Tanpa nindra sesuk bengi iso nusul kok kuwi. Nusul nang ndi? Ning Tanjung Sari. Ngepit. Ayo. Nek mumpluk, Pak. Nek mumpluk. Ora mung mumpluk. Lah napa? Ayo munggah pathuk langsung semaput. Kayung yun marang slirane. Tanggal pira ta lairmu? 17 Pak? 26. Dua lo berarti 26 iki berarti saiki iki. Dadi wetone apa kowe? Mah karo didukunke engko. Kan dukunke kowe nggo abrak apa? Nyepet. Ya nek dede sampean nek
sing do krungu-krungu kuwi. Tanggal 26 tambah 2 8 suku Watu Gajah Buta suku Watu Gajah Buta. Oh tiba buta kok kowe wali. Buta ngletak apa ya? Buta tiba buta ki wateke bayi tiba buta ki kokean pangan ning ora gelem nyambut gawe. Ya. Tansah mawanging netra jero ati kadung. Oh, jero ati wis kadung tresno tenan iku. Sapa to? Ayo kuwi cakepane kok. Tresno Waduh, langsung iki engko nek nyemelangi nek bocahe mulai tekan malah Bu, minggat ngono aja lho. Dikira kadung tresno tenan ya wis cilaka ya. Cah nekat. Anak Ibu Boyong ki nekat kabeh. Ana adine lho, Pak. Sapa? Mbak Wahyu. Ya ora apa-apa kok ya. Bayu IP. Tan liya hamun sliramu satemah lara Ayo jenenge terus jenenge wae Mas Asmara. Satemah loro asmara. Langsung ngene iki lho wonge. Plora. Ya. Lamat wis katon tejane yen pacaane ya pacaan wah gampang kabuane ora kalah
Tatin ya sing bengi iki melakukan kontroversi. Maksudnya piye? Oh lho, anu ulang tahun kuwi happy birthday kok kontroversi. Ku salah kok kadoan to Reng. Ayo kan ora dong basa Inggris kaya ya dimaklumi ya terus. Iya.